Serut Sadang to? Dudu iku winong Mbak Arum. Lah iku ana wong Serut Sadang tekan kene. Oh iya arep Mas Irul. Ngaku ndek ben wong Serut Sadang jebule wong jakenan iya bohong. Angge ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Mbak Huti, Mae, Bu Niki masyarakat Serut sedaya. Walah kompak mak luar biasa. Beda karo sing sisih kiwa kene ndas. Bedane iki ngono ana wong Kudus, ana wong Gabes, ana sing saka plukarane dhewe. Ya campur-campur. Alhamdulillah Mas Agus ya Allah. Mas Agus nyempil. Sugeng pepanggihan nggih kalih kula sak kanca Bapak Ibu sedaya masyarakat Serut. Nggih. Menika saking Pagelaran Ketoprak Wahyu Manggala ingkang mijil saking Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati dipun pangersani panjenenganipun Bapak Sarjimin. Tetep pangan sik sayang. Kenalan sik jare tak kenal maka tak sayang. Dadi kenalan sik karo wong kene sapa ngerti ditresnani. Ditresnani. Nggih sepindah niki to. Nggih teng Serut nembe niki. Nembe perdana niki nggih Bu nggih. Napa pun bolak-balik. Nek teng niku kedung buluse Bu. Buluse. Sing Serut dak nembe sepindah to. Nembe sepindah wonten Serut. Niki kanthi acara napa nggih? Carane napa Bu? Syukuran mergo duwite kakean. Amin. Mergo rezekine masyarakat mriki luweh-luweh ngoten nggih Bu. Amin. Ya wis seneng-seneng kanggo nglipurati tombo kesel tombo sayahe masyarakat Serut. Nggih. Mergo kasile le panen, kasile le mergawe, kasile saka usahane dhewe-dhewe diturahke dienggo nimbali ketoprak ngoten nggih Bu nggih. Mugi-mugi berkah barokah nggih Bu. Amin. Masyarakat Serut pinaringan keberkahan, kesehatan. Amin, amin Bu. Panjang umur. Amin. Awet tua ya Bu. Oh syukur ngamuk Bu. Kira Bu, ngamuk lah Bu. Wong donga kok awet tua ya. Donga ya awet enom. Lho Bu ngamuk kandhane syukur. Nek awet enom mong sampean wis tua ya awet tua. Nek awet enom sampean takon mlungsungi lho malah lho. Nggih Bu, leres awet tua lho Bu. Ibuke ya Allah Mas ya wis sepo ki cantike kaya. Cantik. Pol Pak, ya Allah, sik ya ndas aku dipayoni niki lho nggih. Sampeyan ya. Apa banyak sekali apa? Ya. Hatiku. Oh, iki ngono duwe gawe, Nduk. Lah griyane pundi? Daleme sing gadah damel pundi? Ya Allah, Gusti mriko. Oh, Ora duwe panggonan. gak duwe panggonan. Dadi astagfirullahaladzim iki ngono miskomunikasi tak kira acara syukuran masyarakat Serut ya Jun ya. Sing kagungan kersa sinten nggih? Oh, Mas Waro sing sunat. Ya? Apa? Sunat. Oh iya, ngene iki ket mau lho diomongi jane ngene iki telat ngene iki. Ya. Apa ndi iki? Sing ndi? Sing mok dono aku iki apa kok bunga Sreja iki? Kok bunga Sreja iku? Kandhane. Lho kok Singojaya ndak campur sari Singojaya, Rom? Niki Wah, malah campur. oh iya, syukurane niki akikah Dek Dia Andara Putri. Terus juga Mas Tristan Farel Anindito putra Bapak Eko ugi Bu Ainin ngoten nggih. Pak Eko Bu Ainin. Pak Eko ingkang pundi wonten dalem nggih? nggih, griyane ndelik Mbak Arom. Mboten sing niki. Mboten, pokoke sing rame mesti Iki terakhir nanggapno tanggane ya Bu ya. Nggih. Ya Allah lah sing disyukuri adik-adikku iki gak iso mirsani secara langsung iki. Napa sunane napa Dek wau Bu? Ayang-ayang diwaca sik iku mang ngaten saking Mas Rizky Cinta Dimato. Niki saking Pak Sugiono Margareja wonten ninggal katresnan nggih. Nggih nek mau saking Pak Pak yang ngersake rindunya hatiku. Terus sing niki ngersake gelandangan. Terus tak tutuk kowe kok iso Pak tak busan-busan. Niki saking pasukan Bulus nggih.
Klunak klunuk sing penting nyatane terbang Terbang bersamaku Mas Agus. Oke Mas Agus. Iki Mas kan Iwan. sunyatan Mas Iwan. Oke lah, Oke. setengah bagus juga ngaturan wonten ninggal kater rupian nggih Pak De. Pun langgam ke rupian. Sing akikah teng mriku. Oh, Yang adik sing mana? dikikah teng mriku bareng. Dia mana? Dek dia Keluarga cantik. besar. Halo, Dek Farel di Dek. Dek, sapa Mang Tristan tadi sapa? Sing mau lho. Neng HP kok, Ro. Ya Allah. Oke, nggih halo halo Ya. pokoke tak aturi tembang-tembang sing Ya. kepenak ngoten nggih. Walah. Nggih. Ya monggo ninggal katersan Pak De. Pun langgam ke rupian nggih. Nggih. Bileng aku. Permintaan tutup ya. Ya ditutup permintaane nggih mangke dalu mawon. Nangis sakjroning atiku
sudah masuk. Nggih, sampun. Sudah saking Margerjo nggih. Nggih. Lunas nggih Pak nggih. Nah, diatur sing campur sari. Nggih. Kersane sing sepuh-sepuh ya nganu ya sayang ya. Nggih, ngrasake. Ngerasake tenan bang sing rada halusan yo bagian Nggih. kanoman-kanomannya sing rada nganu ngono ya. Heeh, betul. Rada rancak. Nggih. Mergo tuan rumah yang punya hajat ki ngersake wonten ayang-ayang. Nggih. Monggo katuran ayang-ayang Mas Aryo. Oke. Jus, keluarga besar Dik. Dia karo Dik sapa mang Dek Dik? Farel. Ya. Nggih. Nggih. Oke. Kula aturi ayang-ayang nggih, siap goyang nggih. Wah. Siap. Monggo Mas. Jus. Pengen dalan mawon. Tembangipun tesih kathah Pak nyuwun pangapunten nggih Pak nggih. Yang lagi ngomong streaming bareng ada SOTN GBM Lighting Kampung Channel. Yang ada di luar negeri, yang ada di Jakarta Mas Joko. Selamat sore. Dimas wong ayu tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba Aku kene canang. 1, 2, 3. Hey ha hey ha Okulan awas. hey senadyan donya rapi sono Hai dia. bakal tak jogo Ya Rasmi, Mbak Buci dan kawan-kawan. bisa mringkang kuwasa Nimas mustika Terima kasih. Atito Zoer. siji
kasih sing nyawer-nyawer saka ngarep mang lho ya saya. Ya, terima kasih ya, Mas. Cek, Sabar toh, sabar. Tukang sop banyak sekali, coba didum kayak di pelencar-pelencar gitu Mas, diperiksa Coba satu-satu periksa ya. ke sini, Mas. Nek nganu nggawa nganu apa Dek? Niki lho apa Stetoskop. jenenge? Apa karo aku? Hate Lho, ya. mereka dak kudune nganggo nganu kuwi, saya tiga bu dokter Beda niku. rom, beda rom. Oke, sampun ya dari yang punya gawe, yang punya hajat. Ternyata toh Pak Musaka Rembang lah ya rawuh kae lho. Sinten? Pak Sodik, Pak saka Sodik. Rembang nggih rawuh, Pak Rustam. Pak Rustam. Walah tuwa piye ngeten kok ya keplahur to Pak Nggih, sampean iki. kadung mongko tresno. sesuk iki ya nang Burjo lho ya. Berja. Ya wis yuk dilanjut nggih. Wonten Cinta di Moto. Mato. Di Mato ah. Usam apa urung? Ora usah musume iki lho lele karo wit randu. Apa? Kok lele piye? Pas segomu jatah mang sego lele kan sing mau elingi lele. Iya, betul. Kenapa teh lele? Gara-gara mame lele mang apa lho? Iya engko tak weki tak jalokke lele neh engko ya. Ya. Mangga Mas Cinta di Mata spesial Mas Rizky yang ada di Jakarta betul? Heeh. Ya dari Mas Rizky. Oke, ya. Aku mau loroh-loroh saiki. Niru nek loroh-loroh tipe. Ya jabut lah gak apa-apa panas soalnya. Matur sembah nuwun nggih, Bos. Apa garise ngurip kudu pisahan tresnaku lan tresnamu ra keturutan nyanding demaing bojo
Lili yang ada Sama. jauh sana semoga selalu sehat. Amin. Nganu deh mengingat waktu nggih, Iya. lagunya masih banyak, Banyak. lumayan. Coba Mas Ari warna rindunya hatiku sih ya. Ya dari Ah, Pak tak besan-besan ini loh. Ngono aku kenalan Pak gendong jenengan aja. Pak sinten lah Pak? Pak Kumis. Bang Kumis. Nek Bang Kumis kroso? Bang Kumis sing kudus kae wis Oh, nganu nek iki kan Bang beda. Kumis saking Margoyoso nggih. Ya Bos, Bang nggih? Kumis. Ayo sampean sabar ya Bang Alek ya. Ayo cus. Bang Kumis. Nyanyi Ani Ani Ani. Hey.
nyanyi iki. Sampun nggih Bang Kumi sembah nuwun. Lagune pun katuran nggih. Bang Alek lagune apa? Gelandangan. Gelandangan Mas Hari. Bang Alek arep ngubengi serut apa ora? Ora usah. Siap. Siap. Iya wis lah, ya wis. Yuk Mas, monggo jus. Yang punya jet, kenapa? Hei ha Kering sudah rasanya air Iya Bang mataku. Alek, sabar Bang Alek. Terlalu banyak sudah yang terluka. Menangis merata hidup dan nasibku. Nasibku seorang menangis bang. Langit sebagai atap
juga Bang Alek ya. Muga-muga dadi tombok kesele sampean ya Bang Alek ya. Iki ijek telu ya say. Terbang. Kasu, terus saking keluar rumah nganu siswanya wonten keramat. Wonten terbang bersama aku dulu ya Mas Hari ya. Engko spesial tuan rumah tak kasih pol mburi muga-muga uman nganu sih kayak gitu ya. Oh iya, oke. Makasih juga buat Mbak Cantik, Mbak Semek yang kirim pelat Jambi karo apa Dik segitiga permuda mau ya Jin ya. Karo ana uange, wah semoga. Tapi pelat Jambinya kok gede-gede iki gak ukurannya sampean Iku ukurane mbake kok Ro. Lah nek dipadekno karo tekku iki separone mengisor ya iki piye iki ora ono ukuran. Mang aku durung kenalan karo Mbak sapa ya? Nggih, Mbak sinten nggih Ndek wau nggih. Kok tak takokno bojoku jajal ya sayang ya. Takok bojom. Bojom kenal piye? Ketoke kenal akrab gitu ya. Ya engko takokno plate dono engko ya. Iya, yuk monggo Sari terbang bersamaku. Syuh, kowe dene ngono. Kowe dene ro. Semene ya. Lagepan iku mesti. Wow. Mas Agus, pasukan bulus. Yang lagi nonton streaming RS Setting ya, lagi juga nonton channel. Hey. Hey. Engkau angin mana serta laguku mengitari bumi ini.
pose sik. Ora ana sing moto kok makan pose. Iku nek nang wong kok di screenshot. Di screenshot iya, Nah, bangkuat. Sitik. Cekrok. Iya. Sama nggih Mas Agus, lagunya terbang bersama. Ada 2 tembang, Mbak. Iya. Mbak Iin, saka kanca-kanca Dong Bulus ya, pasukan Bulus. Iya. Sing nyanyi ki harus kamu semua. Iya, Mas Nek enggak Iwan. kamu nanti malah ditinggal pulang loh, Dek. Jangan ya, Mas, ya. Kok nek toprak bar ditinggal mulai piye, Ya Jal? mulai lo ketoprak bar kok ora mulai iku yo piye. Oh, ngono ya? Ketoprak bar ki mantuk sik. Oh, iya. Kok nek mulai rene meneh. Engko nandang ditane ora? Ana dangdutane. Nandang ditane lho Mas Agus. Ndang karo merapat lho Iwan, Mas ya. Monggo Mas Ari, kasunyatan. Apa? Jus. Kasunyatan. Kok kira apa? Tak kira. Mas Iwan yang minta ya, Cin. Ayo Iya. maju po ngarep, Nduk. Oh, ngarep. Awar Udi ana sajen, sajen no udi Lah ya aku. kowe ape tak awarno. Oh, ben pepek ya, Rom, ya. Iya, Nduk. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni. Nampa kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya. Puranan aku wis ninggalke sliramu, nanging atiku wis dudu duwemu.
Dua tembang sudah ya Mas ya. Saking pasukan bulus Ya. saking tuan rumah iki mau apa Dek keramat jane emang saka Mbak Cantik mang ada muara hati tapi nanti malam Nanti nggak malam pasangan ya. mengingat iki nglakoni ben Iya. tutup ada hiburan juga nang dagelan ono bintang tamune Niken Salindri. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ngono gara. Iya, wong loro iku. Oh wong loro. Mogole. Enggak lah yo nyawan gak tau melok yo. Melok ya tak iki. Melok iki mau. Ya, Wis keramat teko. ya Asri. Enggak usah pakai nama Mas Ari. Ya Mas. Bonus. Peh aku adine Surono nek mau ira ngono keting aku ya. Kowe kan Sureni. Ayo Wing. Ya. Asik. Bonus, bariki awak dhewe dolanan bali dhewe-dhewe ya, Nduk. Bonus. Manusia hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Kon genteni Rasmi ati napa ya Mbak Rasmi? Reha. Reha. Ayo. Doa ibumu dikabulkan Hey. dan kutukannya jadi Reha. Reha. ridho ilahi karena Hey. ridhonya Hey. Hey. murka ilahi murkanya. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibu. Reha. Jaya gunung tempat kau Reha. Hey. Reha. Hey. Reha. Hey. Reha. Hey. tempat kau memuja, bukan teladuku tempat kau meminta, bukan kuburan tempat